Mana kesugangan Bapak Rosidi ingkang garwa apa dene udune ingkang putul aku njaluk pamit ning ya kuwi ki dalan aku gelem bali saka ing daleme Bapak Rosidi kene aku njaluk sajen kowe njaluk sajen apa sing mbok jak ya aku njaluk sajen siji debok iki tak jaluk tak nggo lumpan segara kidul lan aku njaluk mori putih iki arep tak nggo surbanan. Kowe njaluk mori putih arep mbok ngusuk banan kowe kudu ngerti maknane mori putih. Mori putih kuwi kowe kudu suci njaba lan jero aja mung kaya dene kembang sebojo. Njaba putih nang jero iku ning ora kena. Oh iya, aku tetep tak tumindak bener suci wis dina iku saku arep ganggu gawe man sapa wae iki dalang ya yen mengkono saiki kuwi jupuken mori putih lan aku njaluk tumpeng cacahe telu ya kuwi tumpeng rajeb mesti sing tumpeng diwenehi dom kuwi banjur tumpeng robyong tumpeng sing diwenehi janganan kuwi tumpeng kendhit tumpeng sing ditutuli langet karo kunir injet kuwi tak jaluk ya yen ana jupuk yen ora ana kowe sing gedhe pangapuranmu Bathara ya Kyai Dawes aku matur nuwun banget aku tak bae ya Kyai ya yen ngono bae nyang samula kamu Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang alis Risang mawe gandrung sabarang katukir Kyai Dalang aku ingkang sowan Kyai Dalang Iki Kyai Dalang kula ingkang sowan Kyai Dalang Ya kowe sapa mara lungguh kangge menak Iki Kyai Dalang lukulipun kula menika Bathari Durga Kula menika garwanipun Bathara Kala. Ya. Bathari Durga kuwi arep nyuwun apa? Nuwun geswan kula Bapak Kyai Dalang. Kandha bana kula badhe nyuwun sajen nggih menika. Jarik werni 7 menika badhe kula suwun Ki Dalang. Ya. Nyatane wis diwujudake manjanipun Bapak Rusidian nak arep mbok jaluk-jaluk yen ana kurangane kowe sing gedhe pangapuramu. Kowe ora kena ganggu gamarang kesugengane Bapak Rusidian garmandaping putra. Kyai Dalang matur nuwun saku apa Kangkang kula malah nyuwun pamit nggih Kyai Dalang nggih Ki Dalang kula inggih nyuwun sajen Ki Dalang mengko dhisik sira iku sapa inggih kula pun kala lumur kula ingkang tenggo sumur kowe arep nyuwun apa kula nyuwun nggih menika bangsa niki berebrang kados to bebek sak jodho dol sak jodho sak jodho menika badhe kula suwun ya yen arep mbok jaluk-jaluk nyatane wis diwujudake marang Bapak ingkang mungku gati yen ana kekuwarahan iku sing gedhe pangapuramu kala iki Kyai Dalang nggih Pak Dalang kula nggih nyuwun sajen Pak Dalang kula nggih nyuwun sajen Pak Dalang sira iku sapa nggih nami kula Kyai Mong kula Nyai Mong Pak Dalang kula badhe nyuwun inggih menika bangsaning Kendhil Kuwali Irus Parut Kula pecah pawon iki badhe kula suwun. Ya. Yen ana jebul yen ora ana kowe sing gedhe pangapuramu, Nyai Mong inggih. Kayan kula meling Bapak Dalang menawi wonten inggih putra tasih alit menika ampun ngantos menawi film ampun ngantos sok diambung, ketok ingin niku ngambung kalih. Bayine niku ngambung kalih. Kula mungkin ndak boten sae nggih ampun sak Nah ini kalau wonten bayi ternyata antara nembe lahir kok lajeng guyu pleng lah niku sing ngliling nggih kuwale mbok wedok niku kula Kyai Mong bojo kula Nini Mong kae kula matur dhateng nipun Pak Kyai Dalang kula aturi ngaturaken dhateng sedaya warga aku dukuh nggih menika Karangsari mriki menawi kagungan putra nggih menawi tasih menawi pendak putranipun dipun mong-mongi dipun bancaki syukur purun prihatin dipun pasani nika wangi-wangi dados larinipun dados lari kang mulya tansah saged kasembatan mung ing dina ya yen mengkono tak aturake marang kabeh warga agung dukuh Karangsari nggih nek ngaten kula nyuwun pamit kula nggih nyuwun pamit Pak Kyai Dalang kula nggih nyuwun pamit Pak Kyai Dalang ya yen ngono bayo nyang samulbu kamu